des melek melek saking santen dumateng keluarga besar tuan rumah terkhusus kagem bapak ibu para tamu undangan monggo sugeng rawuh sugeng pinara yang sekeco sinambi ngraosaken dedhaharan ingkang sampun sumadya nggih Pak Bu nggih nalih mirsani artis-artise Bakti Kuncoro sing asu-asu piye ayu-ayu blewok ngene kok get-geti aku kliru sithik kok kaget kok ayu ya ayu kok lah ya as legane iki as terus iki berarti mbok-mbokane as aku mbok-mbokane berarti asu tuwa ya apa herder kaya ngene
kok Ya iso. mumbul ben semangat kok ya. Angger engko esuk ape bayaran tetep semangat ya nduk ya. Isih sesuk. Lho kok jare sapa? Durung. Isih sesuk kok iso. Isa sesuk. Iya iki kan nimbal lanturan. Lanturan. Iya, nganti akhir tanggal ya nduk ya. Wah sewenengan terus. Ya seneng mulane terus kayak pentit mumbulem. Artis-artisnya terus do mesam-mesem. Ya Allah Gusti. Lah ning sing tengah iki kok malah ngantuk ngene ana apa ta, Nduk? Kowe iki, Nduk. Gara-gara ki kurang roh kok. Lah ngapa? Kancane tak jetno rupane biru kabeh malah keliru lek ku jetno. Keliru piye? Rupane ijo ngono kok iso. Iku mang ora kleru lem ngubah, mbok campur gombal liyane dadi kelunturan. Ora apa-apa ya ndak ya. Magangan anyar kok muayu ning ngene, seperti bidadari. Iki lek Pak Supon wis ngersake. Lah iya, saking santen bapak-bapakku ingkang rawuh. Kodang kuning. Saking Srikaton Pak Supon. Dipun tenggo sak wetawis. Oke, karek sak ceritan. Sak cerit. Teko ndi mau? Kaya Wih ini Mas Ki atik wis siap. Jajal terusna Mas. Nggih. Gregeten aku kok. Alis-alis nggih. Terusna Mas. Ya, aku nek ndeglek ngene. Terusna. Pak Ki kok kudu mbok perkosae lho. Gregeten aku kok. Iya. Langgamno sak cerit Mas. Kaya ngene lelakonku. Yen pancen ditinggal aja nganti gelah. Dina iki panjenenganipun Bapak ingkang kagungan kersa nimbali bakti kuncara Bapak sinten? Mbah Modin. Mbah Mutin, Pak alhamdulillah. Nggih, acarane napa niki? Khitanan nggih, Mak. Heeh. Nggih, lara. Sing disunatno sapa? Lanang wedok ketoke mau. Aku dikandani yo. Sing disunat Cetha ta ora? Nur, aku nek awan ngene iki lah ya ora patek cetha. Nek tulisan, Ora cetha blas nek kok. biru-biru. Ya mah cetha ngene iki. Moto duwiten kowe iki terae. Jengene kok angile ngene lho, Bu. Nuwun sewu iki bocahe undang-undangane sapa, Bu? Aku kok bingung aku. Dek Fadil nggih. Dek Juna. Dek Juna karo Dek sapa? Fadil. Huinsa. Ya Allah Gusti. Lah ya mulai kelaku dinek keliru kok. Juna sama Dek Quinsa ingkang dipun tetakaken. Dongane muga-muga Dek Juna, Dek Quinsa dadi bocah sing soleh-solehah. Niki leres lanang wedok nggih Bu nggih. Muga-muga dadi bocah tansaya pinter, dadi bocah sing tansaya bekti marang wong tuwa, iso mikul dhuwur lan mendem jero asmane wong tuwa. Insyaallah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Nggih. Dumateng keluarga besar Mbah Mutin, mugi-mugi panjenengan tansah pinaring slamet seger waras, gampang anggone golek rezeki. Oke. Amin amin keluargane diparingi adem ayem tentrem Amin. sehat wal afiat. Mboten kata lupen, saking santen dumateng sedaya Bapak Ibu para tamu undangan kang rawuh. Wadah desa Kletek ya iki. Kletek nggih. Sususe. Kawet aku cilik ngantek tuwek yo ubek-ubekan ning kletek terus ae. Iki wis tuwek. Tuwek. Ora diunda. Ora gelem. Gak gelem. Sing ngunduh codote moh. Codote kok ning kono pojok. Ya wis lah blewang. Nggih. Tadi podang kuning. Nggih, kathah sanget pamundutan. Nggih. Podang kuning penake dianget-angetno sik. Iki ngaturi ingkang sepuh-sepuh rumiyin. Langgam versi Tayub podang kuning, sumangga. Yuk. Mangga. Nyanyi siji-siji. Nggih. Spesialis podang kuning, Nduk Rat. Kowe kok sedih ana apa Nduk mbondo tangan ngene terus, Nduk. Aja mbondo tangan Nduk. Lho, sing meteng malah ngene. Action sithik-sithik ngene apa ngene ngono lho, Caca. Karo Ratna lek ngene sedih. Kene. Karo mang numpak kuda lumping. Oke, semangga. Katuran podang kuning monggo. Yuk. Iki sing kukur-kukur iki. Yuk. Elin, Lina, kukur-kukur terus. Iki wis kukur-kukur kok iki neng. Telan terus aja. Bersama Jawara ya, Jawara syuting. Jawara Production.
Modin. Aku nek nyekel manuk godhi ngene iki Terus piye? seneng-seneng aku marem. Alah kowe ku ngono kok. Manuke Pak Modin atik gedhi iku lho. Kowe ngono kok wae wah Aku mah. mau roh kok aku ning nguri malah nganti kaget lho. Lah. Lah iku mang aku kebelet pipis. Terus? Mlebu ning daleme Mbah Modin. Terus Walah roh manuke gedene ra karuan. Aku nganti gatelen kaya lilin. Ya Allah. Lah roh manuke Mbah Modin kok gedhi ku manuk apa? Manuk sing dikurungi lho, Sri. Sri ku lho delok go ning dhuwur. Ya Allah lah dalah layak manuk brenggolo mulane gede. Apa? Mateng aku. Fotone terus teko. Rin, kowe rada maju sithik nduk. Iki pokoke Rini karo Ratna Loper karo Tun wong telu maju kabeh. Nah, ayo maju kabeh. Peser. Iya. Ketemu bolone kok ketoke. Ayo kok iso. Apa iki, Dik? Apa? Apaan? Jalurane kok iso Jogja istimewa iku Lho, lho. sing penting aja mbok pegat tresnane ya Mbah Bawi. Engko ndak kaya ndek iki, Mbah. Mbah Bawi iki rombongan jakenan Pak Tarwi Pak Judi gak ketinggalan iki. Gak ketinggalan. Apa meneh kerep mak dewa wadah lho. Alhamdulillah ndek ini ngampel wis dipanjerno ya, Mbah. Alhamdulillah, masuk. Saking kerep Rembang, telung truk hadir CS, semua. Pasar CS ya. Nggih. Pasar apa? Nggih. Ayo. Monggo. Lintang Asmara. Basar sing Lah yo kuwi piyaine. Lintang Asmara Jogja istimewa. Mbak Rini kan maju sih. Mbak Rini. Kesini, Dik. Rene, Nduk. Aja songgowang terus kok kaya wong sedih, Nduk. Dipoto terus kowe action ngene pipi mbok. Mbok dulet sithik ngono. Fotone Oke, sayang. apik kok HP-ne kok. Lah iya delok ya iPhone lho. Lah iya. iPhone. Majune, Nduk, majune. Ini ya cocok. Pokoknya sithik. Yes. Lambene dikamerno sithik lambene. Ya. Iku waras kene bento ya ora. Kowe sing beda. Alhamdulillah ra apa-apa. Wong pito-pito dong lumpuk. Iya. Sampean barang. Mak Aku. Iya. Aku ra bento, Nduk. Terus? Nemen. Ora nemen kok. Apa? Kentir ngono. Iya, tunggale koplak kowe barang iku. Koplak dak eko sing ngendang. Selamat sore, Selamat Dek sore. Rini. Pamundutan kata sangat, monggo dipun aturi napa? Apa Mbak Datang pamundutane? apa Lintang Asmara terus Jogja istimewa. Ya. Terus Lagi kuwi. Lagu anyar juga boleh. Lagi Jogja, kuwi, Mbak. Jogja ya. Jogja. Karo Lintang ya, borong ya. Juga Bang Sule hadir lagi ya Dong Watu Sumber. Pak Lut gak mau ketinggalan loh Pak Lut iki. Nggih. Cocok pokoknya. Cocok. Rombongan Pak Rostam Dresan, Nggih. Paneka Mambung malah ngelumpuk dadi siji. Ada Lintang, Jogja. Lintang apa Jogja? Oh Ya. Jogja. Cus Jogja istimewa. Mangga. Wawak iki Mbak. Kuwawak. Senengane Pak Bawi ngono iku. Rapopo. Ngene iki jenenge ngetes kecerdasane putu-putune. Lah iya. Asik goyang, Dek. Hey. Ayo wajahnya yang ceria dong. Ojo dong ngantuk. Ratna selalu ceria ya. Ayo bocil-bocil. Ser. Yo, ayo Dek Seri. Ojo merengok terus dong. Ora usah galau ya. Ser. Ser. Goyang kembali yuk. Ser. Ayo rentangane le. Ayo. Kok ngerti rasane
wis dituruti, Mbak. Alhamdulillah tekan Jogja iki mau. Nggih. Tangune ning kurang kok. Beli wong mek- Kurang aja kuwatir ana Mbak Bawi atik kuwatir ngopo? Iya, gak kuwatir. Mbak Bawi tumpuk-tumpukan. apa nih? Apa iki? Bantale tumpuk-tumpuk. Get-geti aku. Nggih. Oke, Jogja istimewa sampun. Ya. Nangani pamundutan Lintang Asmara. Lintang Asmara rembungan Saking kerep pundi? kerep Kerep. Pak Sar. Sing Nggih. nyanyi Mas Sule jarine. Mas Sule nyanyi. Ya. Aja lali plus pantun lah ya. Iki gak tak nganu iki. Tak pasangno karo iki. Aja merengotane nduk kene nduk. Sel. Rene Duet Sel. karo tak yang- duetno karo Bang Sule. Abang Sule ya. Abang Sule. Ini. Yo. Sate Kel, kendang kel. Lintang Asmara, monggo Bang Sule maju. Rembungan gedangan hadir Mak. Saking Dewa. Rembang? Nggih. Oh, nggih. Kang Mas semuanya selamat siang saking gedangan Rembang. Nggih. Dari Pati. Pati hadir Nggih. juga. Kali gawe. Oh juga yang nonton live. Iya. Mbak Nur. Ajeng. Mbak Nur kali gawe. Iya. Spesial buat Ibu Bu Kartika dari Rembang ya. Jangan galau deh. Dihibur karo Mas Sule. Adu-adu teko kene aja galau. Pantoro ratri manis sing ati setiaku bisa anduweni Duweni sapa Mas Sule? marang sang Tiasu Laksmi. Asik goyang lagi. Rasa kangen ngliputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balik janji sapa yo bakti sapa
Salam. Ya. tenang. Lah iya, andane lah tembangke dipotong ngene kayak nang gambare ra metu-metu. Aku dipoto rencanane. Lah iya. Rencanane jare sesuk fotone ape diadrepno. Terus nek wis dadi gedhi, ape dideleh ning ngarep seketeng kuburan. Kayak ngono. Nggo weden wong mati. Lah ngene kayak mau gambare ra metu-metu kok. Anda ya. Sampun, Lintang Asmara. Terima kasih Seli. Napa pantune? Walah ya Sule. Lali. Apa? Banten ta ora? Ya pantun sithik. Sithik ae. Apa pakai Nggih. pasar ya ora kondo nek arep njaluk lagu. Ayo. Ayo. Yo. Sopo sing ora kenal karo Mbak Sherly? Lambene demes kaya bar mangan japjay. Sopo sing ora kenal sodrun karo Sherly? Pasangan selebritis BK sing gak pernah terdengar bertikai. Ngene yo cocok. Cocok. Sherly ngono aja Sherly kayak iki kok. Kapien Sherly. Marcelina ra. Lagune ra. Sherly Marcelina iki. Engko kliru grewok neh kengko. Nang apa ora pantune iki? Sitok tok. Apa neh? Yo tak imboi. Tak kei kata-kata. Iya. Masya aku mau get kata-kata. Iya. Gak iso get bukti nyata ya. Ya Allah Gusti. Wis. Ya. Aku berharap semua bisa mencermati supaya emansipasi ini tidak nyalai kodratnya kaum putri. Aku berharap Mbak Bekti bisa sukses secara mandiri supaya bisa mewujudkan tepuk tangan, cita-cita Kartini. Soal? Loro ae aja mbok entek-entekno, sesuk nimbal kok Ini. Pantune sekali pakai, sesuk gawe neh. Oke, terima kasih Bang Soleh. Nggih. Niki Niki Lintang Asmara. wonten pamundutan mboten? Mboten nenten. Lah Langsung. ibu-ibu iki ditari ya ora apa-apa. Iya, Tamune Mbah Modin. Dalem Eh. ayang-ayang. Ayang-ayang. LDR ayang-ayang. LDR ayang-ayang. Kene apa ngarep iki? Ngarep iki buah tok. Buah tok. Wedi nek ditarik saweran ndang ngene aku Aja. buah tok. Buah ngangklopi anu gawakno beras gula wis akeh Bu yo. Oh, tumbas bakso jajan Nggih. ya Allah. Penting mirsani bakti kuncara pokoknya melekan sedina sungi ya, Mak ya. Nggih. Ya Mak Blewak sendi ya. Ya, Dek, sayangku Mel. Dek, Mel. Timbangane kowe galo ayo maju, Nduk. Ngene. Aja galo Sampai terus. ngene kono. Ya, permintaan Mama ada ayang-ayang juga ada LDR. Ya, kowe milih sing ndi, Nduk? Ngene. Apa? Ayang-ayang. Yang-ayang. Ayang-ayang Lah, muni ngono lho. Mamah sing bleguk mau lho. Anjir, spesial buat Mbak Yu yang ada di depan, nggih. Ibu-ibu semuanya pokoknya komplit. Yuk, semoga ayang. Capcus. Yang minta yang-ayang. Yuk. Ada Sandra Official, NH Channel, dan Jawa Astotik, dan Ganis Audio. Apa ini?
depan sampun. Aku gak wani. Ada apa? Dik? Apa, Dik? Apa, Dek? Salaman, ya Allah, piye, Dek? Piye? Podang kuning neh. Iya, langgam tayub apa campur sari? Tayub, oh nggih. Iya, wis Mbak Amperno. Mbak Amperno ta ora? Kok karep ngamperno kowe ngenteni. Lah piye wae aku angger mampir ngono iku berase kalong rong sak, telung sak. Lah iya mulane ku ngamperno kowe. Barang dingat mbok gotong kabeh. Oke. Niki dipun Apa mau ambali malih permintaan? pamundutan saking Pak D. Kletek lover. Dulur-dulur lawas ingkang rawuh ingkang mirsani Bakti Kuncoro. Wonten podang kuning didamel tayub, monggo Pak. Metokipun apa ya? Apa Mbak Kakung metoke? Munggahe selingkuh. Engko karo Mbak Ratna. Bareng selingkuh terus Pak Bawi terus ngene wae. Seneng-senengane mbakku Lah hari. iya. Engko karo Mbak Ratna selingkuh nggih. Monggo podang kuning. Yuk. Nek mangsa nyanyi podang kuning sapa lho, Nduk? Lina, Ndi bocahe? ndelik mau maju aku maju ning kene ya wedi kok. Iki apa didor karone pojokan. Ayo, gayamu iku lho. Lah wong kowe padha truk tronton atik embe ndelik barang. Rene. Iso. Lah ya padha karo aku. Kacang kowe ku karo aku gapura kok. Ayo Rene, Lin sayang. Sampeyan ngono aku kene. Bebek rasakan pinggir pojokan. Wes, arek ngendi? Ya padha kok. Lah wis ning kono ae ya. Iki karek nemokno ngantene lanang golek lha iki apa wong. Iya. Ayo nduk loro-loro. Ayo ping ana sing lanang ana sing wedok ya. Iki. Mantap Rene. Nek dadi lanang yo sing tenanan. Karo wedek. Walah nek iki lho marem guwedi. Iya, ya. Ayo. Kumpul. Enggak, no, Mas. Selingkuh, Mas. Monggo Dek Ratna. Loh, ndi Mas sing nyanyi? Iso. Aja banter-banter bocah halus sing ngene. Iso, lho yo. Mbok sosor ae kok. Oh ya coba meteng lho ya. Jek sandalok sing padha kapal iki coplok ndok marani joget nek iso banter. Ser. Lorong lerate wani toye
Matur sembah suwun. Nggih, Mbah Bawi, alah lomane ra Lho karo-karuan. mau iki lagu kesenengane iki nyepake lenggahan kagem Ndara Putri ya. Iki wektune wis sore bocah wedok-wedok aja mung dodolanan ya, Nduk ya. Eling penggaweane pakaryan aja nganti lirwa. Angko bengi diterusno neh, Bu, kok iso ngono. Iya, aja nganti lirwa. Saya iki Ndara Putri nggarbini sepuh. Kowe-kowe kabeh padha sumadya. Yen to sak wanci-wanci Ndara Ayu iki mbabarake ya, Nduk ya. Iki mau ya wis cepak cemah wis apa wae sik kagem ponang jabang bayi. Kabeh-kabeh kudu dicepakno. Iki mau didaharane Ndara Ayu klangenane sing seger-seger wis apa urung? Ya wis mesti emang wis lunga nek pacar Lah, aku wis iya. entuk sembarang dengan. Iki kok malah heple-heple sandal 17.000 kok mbok pamerno terus geding aku. Iya, wong nungkokno kowe ya mendring nduk kuwate. Iya ngono Iki mau wis resik kabeh apa durung iki? Sing tukang nyapu. Sing tukang nyapu sapa? Yani codot iki sing nyapu. Codot ndi, Pak? Ya aja ndelik kok ngono kok. Iki apa? Kok Wis iso? mbok sakoni apa ora? Iya, Ya wis. nduk ngene nduk tak kandhani nduk. Sing kepenak piye iki Timbang Mak aku Brewok? dibengak-bengok ibu-ibu sing lagi rawuh. Iya, iki mang njaluk apa lah yuk kowe sing ora tak turuti yuyu. Apa iki mbok turuti pel ngarepan? Apa? Jalukane Mas Joko. Iya gak apa-apa. Lho nek ra tok turuti aku didor terus e. Iya. Mas Joko iki mbok entengno kene. Mas Joko, ayo Dek dia maju. Dek Salwa. Heeh. Glok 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 glok. Diomben isih. Ayo karo magangan anyar iko. Ah jangan galau Mas Joko bareng-bareng karo kancane. Iso. Iso aja. Lah iya kok. Diaturi Mas Wong Joko. kowe ndek ngibar karaokean karo aku sedina utuh. Ning Iso ndi lek kene muni ra karaoke iso. ning ndi? Ning iku kafe nduk. Heeh. Karaokean karo aku gak apa-apa ya nduk ya. Nggih. Penyanyi ku ya nyanyi nduk. Ayo dong adat. 75 lho Pak Agus nek mbayari kowe. Ya Allah, sandale sing padha trek iki dicoplok sik. Jabang bayi. Ayo, bobor-bobori dagangan. Atine terus seneng iki diaturi Mas Joko iki. Iya, gak apa-apa turuti. Sithik ayo, ayo Nduk. Kene. DJ. Iki tak tes siji-siji goyangane engko. Loro-loro. Ah, maju sik. Yani codot mana? Nyanyi Yani codot. Kayak kok semuanya. Ser. Bisa
Matur nuwun. Heeh. Iya, matur nuwun. Iya. Iya. Heeh. Iya. Kene. Iki nganu nduk ya anceh. Piye? Menawa ae Gusti Putri ki sare, mergo iki wis wayahe leke Lagi ponan jabang garbine. bayi. Ngono lho nduk ya. Mula kowe kabeh tak kandhani nduk. Nek Gusti Putri sare ku aja gojek terus. Sing anteng aja bengok-bengok ya nduk. Ora ya. entuk gojek terus gini ya. Loh, lah engko nek kebibenan, Wah iya. engko nek kaget bayine kluron. Eh, Kok bintang tangi kowe tanggung jawab nek bayine kluron. Kok iso ndarayu. Heh. Heh. Bonus. Banter ra karu-karuan kok iso. Wo, lambene kadu banter. Dodok. Panjenengan apa nesu-nesu nih Darayu, mboten pareng nesu. Mangke nek panjenengan nesu nesake ponang jabang bayi niki lho Dara. Lah kowe wis tau apa piye ya? Kula niku bolak-balik malah ana sing ngulon barang. Lah ping pira kok bolak-balik? 5 sing gak ana loro dadi karek 3. Walah, ya iki nek wis dol iki. Dol piye? Ya kowe ku sing dol sering kok iso. Aku ping 5 iku golek dalan dhewe ra dalan. Nanti ping 5 ta ya. Nggih. Ampun, kula menika senajan tok abdi nderek memuji Ndarayu. Ing samangke mek panjenengan babaraken slamet boten alang, boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ya nggih, Ndara. Tinggal pikirane penting ya. Pripun? Nggih, Raket ditotal pitik Ndara. Sakjane ngene kuwi lho dadi pinter. Kesetrum kancane. Yo, senadyan aku wis kok limun nek rasane ngene ora kaya padatan ya. Wonten napa to Ndarayu? Aku katuaran kerajaan. Serintil. Panglewa. Kowe sing pinter ngomong anak-anakmu. Apa ngendikan kados-kados Ndarayu paling badal sebaya. Supaya omahku rame rejo. Mengko yen tak tinggal. Aku pinter karo putra. Lan garwaku. Ampun Ndara, panjenengan tega blenggung-blenggung ngene. Aduh, omah aku itu kasih. Yen aku tumekane pati, waleske pati mergo sing dalan Joko mercu. Serayane wong Majapahit. Ampun Ndara Putri, ampun ngantos kedangon. Monggo agake korupsi ki mawon. Mangga dipotong Ndara. Thank you.
Joko Mercu. Oh, Yen ngono ku wis ngedani garwa Kang Mas Bandar. pancen aku sing mateni Bandar. Sopo aku garwane? Aku Jinggowati. Garwane Bandar Subali. Jinggowati mesake onang jabang sing keran. Patine Bandar Subali saka tanganing Joko Mercu. Mula aku saguh dadi gantining Bandar Subali, Jinggowati. Cetane kelemo kowe dadi bojone Joko Mercu. Iya. Nah. Kadipaten Grati Bandar Subali sing dadi bupati aku dhewe kanthi gelar Bupati Kepulauan keparengan kula nyuwun dawuh menawi boten lemah panjenenganku semuanya Putri Jinggowati menapa iki Kangge rumiyin kok. Jenengan kok sampun mangertosi menawi to kula menika Jinggowati. inggih Menika jenengan sinten nggih? menawi panjenengan sudi mastani dumateng kula begawan Ki Ajar Pamengger saking Gambir Sekepi. Jenengan Bapak pamiku. Nggih. Bapak, Nggih. ngaturi pirsa kalih panjenengan. Bilih kalenggan sakmenika Kadipaten Grati gugur malah kaporo garwa kula Kang Mas Adipati Bandar Subali. Sakmenika sampun sedo Bapak. Engkang garwa Bandar Subali sedo Ngaten inggih. lajeng gerah menapa? Boten gerah Bapak. Inggih. Setia menika saking tumindakipun Joko Mercu. Joko Mercu. Malah boten namung menika, Bu. Joko Mercu tumindakipun karo saya kurang ajar. Tembung tresna kula gonjak kalian kula. Malah kok tasih mulya kula, Bu. Ngaten dari kula aturi speaker. Bapak Menteri, Omriah ing sekali. Mas bingung sangat. Sak sampunipun Joko Mercu menika mangertosi panjenengan. Lajeng Joko Mercu belajar aja ingkang kados ngaten. Estunipun kapernah menapa kalih panjenengan, Bapak? Katuran pirsa nggih, nggih. Sejatosipun Joko Mercu menika anak kula piyambak.
Eh? Lha kula kok sampeyan. Kalau kamu atur di mana semua, panggilan itu sebenarnya. Paringo pangayuman Gusti. Ingkang lumantar putri Jinggowangi. Pikantuk pangestu pinjenengan. Anggen kula perang sabir pikantuk kamenangan kula. Miyos dalu napa miyos putri Miyos kakung. miyos kakung. Ngaten nggih, Bu. Eh, Rening panjenengan menika sampun kula anggep minangka tiyang sepuh kula piyambak. Nggih. Pramila mangsa borong nami putra kula, monggo kula pasrahaken kalih panjenengan. wonten. Reh dene bapak empun boten wonten. Kula ketiban sampur ingkang supados paring nami laring putri. Kula jumbuh akan kalian lelaman panjenenganipun piyayi ingkang dipun sembah para putri ewon dene nglairaken wonten ing satengahipun wana ingkang gedhegan wonten paribasan lairing bayi umbar-umbaran lare menika badhe kula paringi jimat asma Joko Umbaran. Nggih, Pripun, Bu? kangge dewasakaken lare menapa purun upami panjenengan kula jak gesang sareng-sareng wonten pertapan gadis. Menawi ngaten alasan sanget lho, Bu. Ngaten. Monggo nggih. Monggo nderekaken, Bu. Pendak tak tendake pulau-taning besemut. Tak tekoni ora tau paring jawabannya. Aku dhewe bingung kok, Pak. Wis 3 dina iki lho. Putuwe mau delep-delep. Mangan ya ora gelem mangan. Yen bengi iki ya tau turu jane iki ana apa to, Le? Umbaran, Aja gawe bingunge Simbah. dembah pos tuwa lho. Lah kowe mengrendu karo penggale wong tuwa. Apa seneng aku njang mati? Boten, Mbak. Ora apa. Mbak, sadherenge Joko Umbaran pangapunten kalih sampean. Ya, Menawi saben dina niku Joko Umbaran namung mendelan-mendel. Nanging satenan ana perkara tak simpen sajroning ati kok, Mbak. ana perkara. Sandang kamu kurang apik apa piye, Le?
Kan, Mbak. Jadi wedarke lek, Cung. Mbok menawa Mbahmu Putri lan Ibu iso menehi lar ben wejalane. Mbak, babar pisan sampean lan simbok kuwi ora duwe salah. Nanging saben-saben Joko Umbaran iku dedolanan. Ya, Saben dina Joko Umbaran dicecenges kalih kanca ruang kula, Mbak. aku iki cocones karo kanca rumahku. Mestine ora yo kowe salah. Boten, Mbak. Ora salah kok dicenges. Anggene kanca kula padha ngecenges kalih Joko Umbaran iku berkah wis kula boten gadhahi sedulur, Mbak. Perkara lan duwe bingung kandhane anak. Kandhane Ngono ki lah ya wis lumrah to, Le. Yen ra nduwe pancene wong simbok iki saiki rondo. Rondo duwe anak-anak. Ayo ditecenges meneh yen iki duwe adi wong simbok iki rondo, Le. Yen kula nyawang kalih kanca ruang kula niku dolanan bebarengan kalih sedulure. Ngoten niku kula kok kepengin, Mbak. kowe pengen yo mbokmu golekno bojo. Nah, dadi lantarane aku bisa duwe adik, Iya. yen jimbok ana sing gaweke. Ya iya lah mbak, lah kowe duwe bapak neh, mbokmu duwe bojo. Lah, ben aku duweni sedulur, duweni adik. Heeh. Simbok gaweke adik, Mbak. Hei, Gaweke karo simbok. aku sing gawe adik karo simbokmu. Nggih, Mbak. Arek aku yo gelem-gelem ae. Lah, gelis, Mbak, gelis. Nah kae mbokmu piye no? Boten, Mbok, boten apa-apa. Wes ra apa-apa, Le. Tak bocok. Ngalor ngidul wong Boronggowo tekan. Ora kena ngono ki ora kena. Apa ya bakal sabar aku selawase ora ndini sedulur to, Mbak. Piye? Iku umur sampean nyawang karo Joko Umbaran apa ora mesakno to, Mbak? Ya engko tak golekke dulur angkat. Ya emoh. Aku ya emoh nek yo dulur angkat. Kudu saka mbokmu. Kudu saka simbok, Mbak, Mbak. piye lek, Cung? Lek ku nglakoni iki lho piye lek, Dadi Cung? sampean ora iso mujuti, Mbak. Ya ora iso. Nggih. Nek ngaten sampean iki wis boten tresno kalih Joko Umbaran. Hah. Mboten wonten gunane kula mapan ning omah kene luwih becik tak pinggat. Bocah suget. Lah cetha sampean iki wis ora tresno karo Joko Umbaran. Iya. Joko Umbaran njaluk sedulur wae ora bisa mujuti. Ngene lho, Cung. Lek njaluk klambi apik aku iso nukoke. Njaluk celana mbokmu ya iso nukoke. Lek njaluk adik lho piye? Nah, coba terus sampean eling-eling. Wiwit Joko Umbaran cilik nganti dewasa. Apa ya Joko Umbaran tau njaluk sing rena-rena? Nak ya ora tau to, Mbak. Ya, Wong iki penjaluke Joko Umbaran, Mbak. ya. Ya. Nalika kowe nglairake Umbaran biyen, apa ari-arine isih mbok simpen? Taksih pokok. Nah. Lah nika napa centang nika? Ya. Lek ngono, entane kene anakmu jak omong-omongan. Tak gawe Arep ngomong aku. tak gawe kedulur. Anu, Mbak. Sedulur lho, Mbak. Contoh Mbak Kakong kae tresno karo Joko Jaluk Umbaran. sing aneh-aneh kok, Le. Mokal wong ora nopo mejalan. Mbak. Itu, Mbak. Joko Umbaran jaluk sedulur ning arep sampean saguh. Ya. Jangan di dulure Umbaran. Lah bocah iki. Lho kowe iki gak ero piye? Napa? Lah iki sapa? Aku ora percaya. Kayane tangga teparo. Dudu, Cung. Ya iki dulurmu. Iki aku gawe, Cung. Tenan, Mbak. Iki dulure Joko Umbaran. Ya. Wah, bagus ya, Mbak. Ini aku ya seneng Mbak duwe dulur. Rupane bagus. Sesah, kok rame-rame iki sapa? Iku Aku dulur. Joko Umbaran. Lah iki Iku Mbak. Mbak Putri. Lah iki
Mbok, lah kowe Mbah Kakung. Oh, Mbak Kakung, Mbak Uti, Simbok, Kakang Baran. Baran. Lah, aku sapa, Mbak? Hambo. Lho, senengane iki Iya, ngaus Mbak. bapake jeneng apa urung, Pakne? Hei, Lah, jenenge sapa, Mbak? lagi aku gawe kok. Walah yo, mlane takon iki kok. Diwenehi jeneng ben gampang nek ngundang, Mbak. Ngono. Jeneng sisan Cung, apa? Ben ora plolak-plolok ngene lho, Mbak. iki saksane ya, Cung. Nggih. Wong pancen dumadine bocah iki saka ari-ari. Saking ari-ari. Ya, ari-ari tak puja. Tak jaluke karo sing gawe urip. Dadi bocah iki. Dadi ari-ari ini dhewe tak puja. Iki bocah niki. Iya, iki tak jenengke Joko Puja. Joko Puja. Matuk, ari-ari dipuja. Bareng metu bocah, bocahe bagus ganteng diwenehi jeneng Joko. Masuk ah. Masuk. Cakep. Cakep ya ana Kakang Baran, ana Mbak Uti, ana Simbok, ana Mbak Kakung, ana Puja. Nanging ana emane, Mbak. Emane piye, Cung? Simbok ayu, Ayo. Mbak Uti apik. Ayo ayo. Kakang Umbaran barek. Barek. Pujan ganteng. Lah Mbak Kakung ireng tek suwek. Suwek usus sembodel. Tuwek. Tuwek suwek. Ajan bocah. Oh, biyen simbah kewan isih enom rupane ya Aku bagus. bisa nanti kedianan karo mbahmu lho, Le. Mbak wedok ora ngerti dalanan gulung-gulung. Anakan ya dalane ngendi-ngendi. Engko dolanan wong loro ya kan. Ngendi ana Joko Pujan, ning kono Joko ana Kakang Barang ya. Lah, weteng ngelih, Mbok. Ala ora ki metu kok Lah metu rong mangan ya, Mbok. Ah, yo ngene iki nambahi jatah iki. Oh, nambah jatah Ya nggih, wis Mbak. ora ayo to, Ini sekan yo, Ayo, yo. ayo, nambah. Bocah. Nang. Nggih, Mbak. Kowe ora kena cenggiling mara tangan karo blur. Boten lho kula Sing rupon ki gawe santosa, cerah gawe bubrah. nggih. Wis kelakon Joko Umbaran kene sedulur si Joko Pujan wae. Wis bungah rasane atiku, Mbak. Nanging aku nyawang kahanan ana ing omah Gambir seketi aku kok mesakno karo sampeyan to, Mbak. Kok mesakne piye? Sampeyan iku mun sepuh. Lampah mawon menawi boten dituak ngagetaken boten Ya saged kowe sukses. mesem ae. Tah mongko keluarga Gambir seketi tambah siji si Adi Pujan. Oh, mereka rasane atiku, Mbak. Aku pengen nyambut gawe. Ngendheke gaweane sampean. Nyambut gawe ki nyambut gawe apa? Yen trimo mocok-mocok kayane piro to, Mbak? Lah iya. Sisan gawe aku bakal nyambut gawe Praja Mojopahit. Kono kudu adoh. Kudu adoh kae. Kowe wani. Joko Umbaran ki dilairke lanang. Mesti wae aku wani golek gawean ana Praja Mojopahit. Lah aku entuk adimu tekok terus piye? Sing tak salam sapa? Mengko yen si Adi Pujan tekon sampean aja nganti kondo. Yen aku nyambut gawe ana Praja Mojopahit, Aku ora entuk kondo. sampean ra entuk kondo. Sampean kudu bisa ngapusi, Mbak. Aku ora kondo. Nggih. Karena perintah kowe. Iki mumpung si Adi Pujan kae isih mangan, aku tak kris budal wae, Mbak. Yo nyolong aku Mbak. Aku njaluk pamit. Iya hati-hati. Wis, Mbak. Wis bar mangan, wis tak entekno kabeh. Wak sapi mau. Pak sapi Karo ono aku wis tak sambel entekno kabeh, Mbak. Iki Pujan wis parek Pujan tak dolanan karo Kakang Umbaran ndi, Pak? Dulurmu Baran. Iki mau tak kongkon sawah. Sawah milik banyu. Ya aku tak melu Kakang Umbaran ning sawah, Mbak. Jojo. Iya lah, Mbak. Ora ngerti tegale kowe ora bingung. Ora, Mbak. Aku tak nusul karo Kakang
kakang umbaran lho, Mbak. Aja ya aja. Alah, Ora Mbak. ajane putu mau Tegal dino, Pak. Ora nang Tegal. Lah ning ndi? Aku mau rak dibeleng. Karo putumu. Karo anakmu lho. Dibeleng pripun iku? Aku ki ora entuk kandha-kandha. Lho, Ora entuk kandha-kandha lha. umbaran nyambut gawe ning Mojopahit. Maten Mojopahit. Iya, aku ora entuk kandha-kandha. Lamun aku tambah lembut gawe karo kakang umbaran, Mbak. Iya, Mbak. Mojopahit adol. Iya bener ado, Mbak. Tapi kan karo kakang umbaran, Mbak. Lah iya nek ketemu kakakmu lah jeneng Aku ora. ora kandha, ora kandha. Jenenge ngono Pak ning ngono. Aku ora kandha. Jenenge apa niku ora kandha-kandha. Wis ning omah dolanan karo Simbah, karo mbokmu. Jare Mbak Kakung tresno kelawan puja. Iya, iya tak seneng to. Lah iya lah Mbak, aku pujan arep melok kakang umbaran kok ora oleh. Aduh. Alah, Mbak. Tak Saya melok, Mbak, gede yo. nyusul ya, sesuk ya. Ora, Saya Mbak. gede nyusul ya. Mau Ono tambah masih kakang karo umbaran, Simbah. Mbak. Ora entuk, Simbah ora entuk, wis ora entuk, wis ning omah ae, rumah ae gawe. Ayo tak masakno ayo makan Ora, ayo. Mbak. Ngene lho aku tak melu gawe karo kakang umbaran. Engko nek duit tak kono, tak kekno Mbak Kakung, Mbak Uti karo Simbah. Wis. Ora usah. Simbah wis duwe duit. Ora butuh duit. Lho, Mbak, kayak kemebul, Mbak. Kemebul kayak lho. Lho, kayak kemebul. Pawone kobong, Mbak, pawone. Pateni kabeh ora ono apa-apa ngono kok. Bodoni putuku Pak Ning. Iki bocah iki. Oh niki bocah. Ora mbok susul kaya ketemu kakane piye. Gelut, gelut. Lah. Gelut. Wis Wis kok ora. sakane susul iki bocah. Saya aku digalak rumah gambir seket. Nanging rasane aku tansah kelingan karo sian hujan. Hujan. Tak jaluk kowe tansah tuwa apa sing dadi gawe Simbah. Aja sepisan-pisan kowe badal gawe Simbah. Tak dalangi kakabal nyambut gawe Praja Mojopahit. Iki uga bisa kanggo mulyane karo kowe. Ini tak tinggal rumah gambir seket. Babar kesana aku ora ketemu pawongan siji wae. Sing kena tak takoni dalan tumuju Praja Mojopahit. Senajan to aku durung mangerteni dalan tumuju Praja Mojopahit. Nanging wis madhep lan mantep, aku bar nyambut gawe Praja Mojopahit. Kakang umbaran! Kakang umbaran! Kowe hujan. Iya kan? Lah kok hujan iki sungsul karo kakang sak tengahing alas ki arep ngopo? Aku arep melu karo kakang umbaran. Hujan. Iya kan? Kakang iki ora arep dolanan. Nanging kakang bakal golek recek. Mengko ngrecek wis nglumpuk akeh bakal tak dolen pasar. Yen entuk duit tuku beras bocah. Kula kowe ora usah melu karo kakang, kowe nang omah karo kanca ruangmu. Ora, aku arep melu kakang umbaran. Ojo. Satenane kakang umbaran ngapusi kelawan pujan. Wiwit kapan to kakang ngapusi karo kowe, bocah? Satenane kakang umbaran ora arep golek rencek nanging arep kerja nang gone pahit-pahit ngono, Kang. Pahit. Iya, Kang. Lah kok kowe ngerti sing ngono sapa? Mbak Kakung sing ngomong Simbah, ya, Kang. Lah Simbah. Wong tuwek omongane ra kena gugu terus sampean iki, Mbah. Yo, pancen bener. Kakang ninggalake mah gambir seperti kuwi. Kakang bakal golek gawean ana Praja Mojopahit ning. Kowe ora usah melu karo kakang, kowe nang omah karo Simbah lan Simbah. Ora aku melu karo kakang umbaran gawe ngono gawean abot dadi Kang. Pancen bener kandhamu. Gawean kuwi yang dilakoni wong loro gaweane saya enteng kayane cepet rumpuk. Nanging kowe iki isih cilik durung wancine nyambut gawe. Cukup kakang sing nyambut gawe. Tur meneh. Menawa kowe melu karo kakang, mengko yen Simbah
ngrasake lulan sapa sing disambati yen ora kuwe. Sono simbok Kang. Ora usah wakal. Bener pujan isih cilik kangen karo Kakang Munggaran. Ngono Kang yo. Umpama kowe melu karo kakang iki ora bakal ngenteke gaweane kakang, malah kowe bakal ribeti kakang anggone nyambut gawe, Bujan. Ora Kang aku melu Kakang Munggaran. Rasa wangkel kok, Bujan. Bali. Semua Kang. Bali, Bujan. Semua Kang. Kapan kowe wani ganti sakcok karo kakang? Sibah wae ra nate ulang sing kaya ngono karo kowe. Aku ngeman karo kowe, Bujan. Kakang Munggaran yo. Bujan. Sepisan meneh kakang kondo karo kowe. Bali. Oh, aku muksa melu karo Kakang. Kakang nyambut gawe iki kanggo mulyane karo kowe, Bujan. Bali. Semua Kang. Bali. Pilih loro. Wes to Kang. Apa to salah lupute pujan. Kok Kakang Munggaran tega lan pentolo kelawan pujan Kang. Paribasan pujan belajar ganti mati pujan ra bakal bali. Jalanan pujan wis kadung tresno Kakang Munggaran. Yen perkara tresno kakang luwih tresno dene kowe, Bujan. Tawe wangi kakang bal nyambut gawe praja-praja wae. Mengko yen entuk kaya sing oke. Iki kanggo mulyane karo Bujan. Aja nganti Bujan dicekes karo kanca wong. Mergo sandanganmu wis ngolo, Bujan. Aku muksa melu karo Kakang Munggaran. Bali. Munggaran. Bali. Epak kan. Kelawan pujan. Kowe Bujan. Kowe kejem. Sipatmu ora sipate manungsa. Nek kowe panjil maning iblis. Kowe biyen ora duwe dulur, nangis pengen duwe adik. Tak gaweke adik. Saiki mbok kula sora kaya ngono wae. Simbah. Nanti umbaran lo soro karo Bujan. Iki sing kleru sampean. Lho, kowe wanyah kesimbah luput kuwi. Sadurunge aku ninggalake omah gambir seketi, aku titip eling karo sampean. Sampean aja nganti kondo karo Bujan yen aku nyambut gawe Mojopahit. Aku ora kondo-kondo. Nyatane Bujan ngerti, Mbak. Aku ora kondo-kondo ya. Lah ngopo? Aku omong. Ora kondo aku. Ngono kuwi padha wae, Mbak. Iki sing kleru sampean. Umbaran. Kowe bodoh ndak pinterke. Kowe pinter saiki wis wani judeng karo wong tuwa. Ya. Seksialah janji Allah. Cilakamu besok ngeluwi adimu Pujan. Aduh. Umbaran sing kaya ngono, Mbak. Ya lho sepuro. Apa wis ilang rasa tresnane sampean kanggo umbaran, Mbak? Kegawa sapa aku muja nepsu. Omongku kan terucot, Cong. Sampeyan wis mentolo kan nyipatani Joko Baran sing kaya ngono, Mbak. Iki menawa ono mati sabdane sampean. Tak lakonane, Mbak. Kowe yo ndablek. Kowe piye tak kandhane? Kowe ngaku sih. Apa nek mawon medul
Omongmu bindeng. Aku jenengmu Joko Pujan. Kapien jenengmu talih. Kowe talih Mina Pangsem.